Ya. Nadar kaul pertama kanggo Nok Cecilia Indri Wijaya. Nadar kaul kaping pindone Senang Danang Saputra Wijaya. Langsung bawon acara nadar kaul sing kudu dilubaraken. Sing pertama kanggo Senok Cecil. Kanggo Senok Cecil sebab jare mbok tuane Nok Cecil setiap anak arak-arakan Nok Cecilku jaluk nonton arak-arakan baik, jaluk ngintil-ngintil arak-arakan baik. Dadi mbok tuane ngucap Senok Cecil kosiam besok mengko Senok Cecil gede kelawon-lawon waras mengko lamun rasulan garep ditanggapaken arak-arakan. Siji sing kelorone kanggo Senang Danang Saputra. Nalikaning waktu zaman semana Senang Danang Saputra pernah keserang lara, pernah keserang sakit lara mata. Barang anu ana sing ngomong cang jajal jaluk jaluka banyu jam-jam ning wong sing tos munggah haji maune aku Mang MC maune dadi Senang mbok tuane Senang Danang Saputra arane ke wong ikhtiar dadi jajal bladus teka ning wong sing tos munggah haji nyuwun banyu jam-jam terus oli banyu jam-jamku diraupaken ning matane Senang Danang Saputra sing lagi keserang lara. Barang anu alhamdulillah waras. Dadi mbok tuane Senang Danang ngucap maning. Lamun Senang Danang penyakitnya waras, ilang penyakit matane mengko lamun waras diteplok karo dodol. Plok. Lebah matane ku ya Mang MC. Iya lebah matane. Bener. Wis diteplok. Alhamdulillah sing neplok Semawarti, sing minangka embok tuane Jikri. Iya nih kan. Ya. Oh, acara lubar kaul, nadar kaul wis dilubaraken kabeh. Wis dilaksanakan kabeh, ya. Berarti anak paribasane sekar kentar sekar kentir, yen kentar kegawaning angin, yen kentir kegawaning banyu. Manusia ora deutang sing kuasa orang utangaken. Ucape mbok tuane Cecil, mbok tuane Danang, lan bapak tuane Cecil, bapak tuane Danang wis lubar luar. Wis lubar luar aja nagining kelas